Hiburane nggore iki lho apa. Jane nek awak kesel lengkrek ya pengen kaya kancane healing jalan-jalan ngono. Tapi ya apa daya ngono. Delok sapi mangan ngarah sandingan kopi. Kalau rungokne wayang yo iso ayam tenan iki. Hiburane nggo sapi tok wae arek kaya kancane healing jalan-jalan shopping ngono ya. Ora apa-apa. Awak kesel ndelok sapi mangan ngarah sandingan kopi, rokokane sedhet nih biah. Nek jare wong-wonge nikmat apa yang kau dustakan jare. Sementara ngono sik wae ya. Sing penting aja lali lho ngopi.